Dia niku ten alam kandungan niku rumangsane nggih pun enak. Kula jenengan dhisik rumangsane nggih pun enak, rumangsane mok metu nang jero kandungan. Tapi Gusti Allah iku ngaweni wektu pinten nang kandungan sang sasi 10 dina nggih ngoten diwehi wektu. Ya ana sing punjul, ana sing kurang. Nggih ngoten niku. Engko terus dilairno dipaksa Gusti Allah dilairno nang alam donya. Besar nang alam donya nyawan sak durunge nggih kaya piye ngono lho. Apa nek urip nang kandungan maune piye ya. Yo gak enak. Tapi jenengan bayangno saiki kok urip nang kandungan iso bebas mboten saged nggih. Mboten saged. Mboten saged bebas mboten saged. Ngoten. Selajeng kita dipaksa urip nang alam donya, mulane ya sangar-sangar nangis ngono karepe ya moh resiko, moh ibadah, moh apa-apa ngono nang kandungan wis penak, turu, mangan. Pun dipaksa urip nang alam donya. Ngalam donya ana hukum dhewe. Gusti Allah niku ngaweni pelanggaran. Mulai saka urip sampai teko mati niku biasane nek wong umum antarane umur 1 sampai teko 60 utawa 70 tahun niku umure wong niku nggih antawis umur niki nggih dikon kon sak api-apike dibanding urip nang kandungan bebas nang alam donya. Engko nek wis swidak 70 ono kuwi ya kapundhut. Sapa sing wis umur ana 70? Ana ya? Ana. Bujati kan ada itu. Kakean. Baretno. Kakean iki nggih kan. Kakean. Nah, umur saya kaya dikasih ya, udah ini saya dengan dikasih dua tekan terus ada pasti ya. Nggih, ya ada masih di sini. Ngene. Bon. Nggih dipaksa urip nang alam donya niku nganggo hukume donya. Lah nang gone donya niku mboten kathah mate nggih mboten suwi mboten awake dhewe nggih dipanggil dipindah alam malih. Alam sing luwih jembar katimbang donya saisine niki. Jembar Pak? Iya, akhirat niku luwih jembar katimbang niki niku. Sampeyan nang gone donya iso motoran gitu. Iso nganggo pesawat, gitu. Iso mlaku rono rene, ngalor idul, kita mulai iso bebas. Niku ten ngalam donya. Sik bebas ten akhirat besok luwih amba. Ngono, sik luwih amba nang akhirat. Lan urip nang akhirat iku ora